Radio Citraksi niki penontone isih akeh. Aja nganti penonton iki bubar. Sampean mang Bali ngalah kali kula. Mergo nek sampean perang kali kula, sampean menang, penonton sampean iki resik ora ono sing delok. Siji wayange ngawur, loro dalange peko. Terus satruse ora bakal ono wong nanggap wayang mergo wayange wis awur-awuran. Mula mbangane wayang niku mati, tidak ada yang menanggap. Luwung kula mundur ngalah ning wayang tetep ngrembaka. Betul kan? Ngono to? Nggih. Betul, betul. Kana minggat tenan. Karena lunga aku weruh raimu iki jijik tenan. Maksude? Maksud lu? Aku nek gagas kepinteranmu kowe iki kadang nonton ning goblok. Lah wong ming diapusi ngono karo Udawa kok percaya? Mboten percaya ning bareng kula nalar sa ilmiah man. Secara menurut edukatif dan lokomotif. Wah iya. Lokomotif nabrak cengelmu kuwi. Aku jisangan sesanti.
ramyang ninggang sasongko kumanyar manggen tanpa siring mas mas muruping langit Mastu Pranoba Sidem Awikno Mastu Silat Meringwan Jagat Karono Sirantondo Kawisi Saning Bisono Sono Sinawong Lamlo Bistumas Sertantun Lambaik Budo Jinantur Tutur Katilo Tulot Tulat Merlapting Baratio Minur Sitong Upo Mepramis Koro Karono Giyotim Yang Jaman Burwo Binar Dita Melalu Tomang Kateka Pasaran Ibu Bito tan wonten ing pralambang matumpa-tumpa marma panggung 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 sang murweng kota sebebyan dumadining wayang purwa para kanthi kondhole narik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani bruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca Jarweh mus rinakup caing cari tulo becewus gumelar jroning pagliran ya iku sejatine mriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumi Angkartika pinurbaga drating kawasa Sarira Trihangi Tribawana para tekeng duk sina gilir kemanti temanda dipetang aling dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinrambun kaya japati ngrembya Dadya padhang ing kutu-kutu welang atoga buron wana meh brondo dadya pranan tanpa jalan padhang trawangan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat pitan dumungup-mungup mungging hangrane kirabang merengah lampun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang bang arko katon semebelak kenan kiring abangis mujenar kabar bawas nari sang bang basonto Tanem tuh katone jo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuking gunung kene mlandhen danu kasiran prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu sulan kawula dasih dene rasane kaya buga garap tegal sawai anglur selur tara wedhuti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane Samane ana pirembagan Samarwangi. Sang Hyang saya dangu saya inggil. Katos nari jagat wis katon melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon. Sinare jagat kang samrebut yodo, rebut tejo, rebut kekuwung. Parandene tatana ning madhani kekunging raja ing Astina. Ya ing Gajahoyo, ya ing Liman Benawi, ya ing Kuru Janggala. Marmong ngupur garis atus tanantuk kali sawitan jang ketiga krono negoro ngastino demati sangking puluh-puluh bebanjaran singa sapan tuyo benawi
tinampi ombak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susuing salap baksi lawet yang sarang burung wanrugi pasir antar sasono jembar kebekaning pasir gumlari garis pinggir tanundu hanger buyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning lopo meratun do bumi subur pasirten mabur satengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan ngangerang sang langit linggak linggok lampaing toyang ngemijil saking sendang-sendang bening tertani iline pinoro-poro pelayunnya tinampi waduk bendung-bendung kinari hangelin sawah yang patagaraning norogismo wakil pangulang tetanen bebasan tan ono bumi sajeng kangkang selo sadyo tinanduran tanah tuwa kanggora kapitan jobadari sri haglaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi patagani nunggu kulawi jengang rebuyum kegodongani ambiat woi nganti kaya manglung-manglung wabit mitani polo kependem polo kesimpar polo kemantung sadyo tan kuciwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngono jokoyo piti wen sang sang remboko lamun jangak gelaring pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggu kinanjing palang labet tepi saking tindak turut dono cuti sambil sayek seko kapya karo luhuring nuso bongso tuwe negari ngestino wono kengimbanging gunung hanggung ngerinek somreh lestari rom tumurun trah tumerah sadyo dadi regurgane lingkungan langkung-langkung lampu toti naliti jalmo samto sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebing wodo winodo anana mong samat sinamatan doyo dinayan sami jiwujus mapan jati ning jijiban ingin piriji temah wujud manunggaling cipto rasa karso hamba barkaryo ingin binasa ke negari ngasun oleh kosun oleh ngancik parang jaman kencono Anjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah rimah karto toto turah harjo dasar negara gede bori padang jagati dhuwur kukusi turto ado kuncarane turto kasus ring monco projo lah sinten to wau ing asta wisaraning ngadil projo ing astina wenang nucap dosa namaning sang noto dosa araning 10 nama wis mestani jejuluk sanoto prabu duryudana Ya Prabu Joko Pitono, Ya Jaya Pitono, Ya Gendari Suto, Ya Dasratmojo, Ya Sang Tri Pamangsah, Ya Kurawendra, Ya Sang Kurupati, Ya Sanata Prabu Gandarya. Rasa juga lengkap madan yang gambar, orang montro-montro sipate ngubotoro, Yaya Sang Iwang Batoro Kuwero, diwaning kesugihan ang ejawantah. Kayap sanggaring para bodo manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sampun ngampil pacaraning keprabun ing jayandher mlebar sanggaring para kawula nayaka punggawa mekambir mlebar yayah samudra datan petepi dewa sanggaring para anung manung tungling projeng astina ingkang sampun kemareng nyerpepeh pindha soto metarangan suku janggo teken dodo mabukuh susilastawa menika to arane sang nindya mantri muka pangsaning praja ada dalem ing palasa jenar Arkina Patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Pati nadyan sampun kawis tingal kempong pira jambul wanen kladuk yuswa parandene pinarcaya ngasta badal wakiling sang Buminata krana nggenya wasis pranata sangganing para kawula Milo hanggung cinaket dening lenggahing sang Buminata ing Ngastina Prabu Duryudana. Patih Haryo Sengkuni mangeraken nujum marang para praja Ngastina. Pandhita ing Soka 5 ya ing Soka Panca peparap dah nyewang Druna. Ya Begawan Druna, ya Sang Kumbayana. Pandhita buntas kawri siti paningae sabarang pangandikane dadi. Turta kasinungan kasekte linangkung Bila datang muka lantut datut guruning sangyo poro soto kurowo Sang Dama Begawan Druna mengerakan senopati gegeduk tetanggulaning kewo Projeng Astina Nalindra Nganggo Sangadipati Basukarno Ya Basuseno Ya Surya Putra
ya Bisman Toko. Nalindro Setika Lintang Jayaning Perang Bebasan Tinata Mendat Jinuro Menter Tinumbak Bengkung Jinudu Putung Sanarepati Basukarno Mengkeraken Rayi Noto Satun Tirto Tinaldri Hari Karto Marmo Bing-bing Gander Blabar Sangganing Poro Naiko Samyo Gantung Pasisiran Jejel Riel Rapet-pepet Pipit Prasasat Atopan Dengkul Datan Poslo Baben Kada Morosibo Ingalun-alun hablita gendero rontek umbul-umbul kekiter hanten danu yayahi montoi mongso labu paing megar mido jamur barati mongso rendeng tumbak ingrangap ke jati ngarangi mongso ketiga halan dini katingal didem jinemat yaning pasewakan sedoyo kaper bawan wingit mimbaning sang note ngastino Prabu Duryudana datak sakoleng mangke kawis tinggal rawi pun nalin dari mondoroko kapernah noro sepuh ibu noto yang ngastino sang noto Prabu Salyo ya sang noro somo riwanya minggah matianing datuloyo giang rangkul ngayani pun ingkang putro nalin dari ngastino Prabu Duryudana sigro lenggah jajar kelawan noto yang ngastino dadya gurawala ninggalin noto yang ngastino Prabu Duryudana mulat rawi pun ingkang romo gitu-gitu ngajarnya lenggah ingkang romo sigro amurwani pangantikan noto yang ngastino Prabu Duryudana dadya kemangulo jeneng pangandika nata ing astina ingkang dereng kababaring lisan. Sembah nyiring kulon kapurpur sang merbeng rat ing om
sretenan ning base waka kawarna Piteng Udyono Miang Panjra Sarwaromo Manik Noro Noro Wata Banyo kangso merat kenyaring teco si sering tadet om om wimbo kekondom re mi Tiuping maruto maruto mando mangambar omas om
Wang Sukmono Mahadini luwih ana sasmintaning sun jagat wasesaning Upadara paman paman Harya Sengkuni ayo ndadekake kagiat pengenira si paman mariro biciwen den ngajengan maniro paman pati ploso jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula anak Prabu Duryudana miji dateng wiswanipun ing abdi kepatihan pun ing ngabdi pun Patih Harya Sengkuni saestu tumaratap raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan nalika wonten ing Jawi kadidene Ron Salomba pinanjering alun-alun katemping Samirana kumitir acaruk maras nanging sare wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wanter sabdo pangandika paduka nggir keparing ingkang bapa cumadhong dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngestina paman ploso jenar nggih kadiparan hanggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiti negari Ngestina mula diagi matura marang manira samendhang aja nganti ing karempit paman Patih Harya Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula anak Prabu menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyang karo lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anganipun sami gegladena lagri daning amprang sawanci-wanci praja paduka temping marang muka mboten badhe anggepuk kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir dadosaken bumbung raos ing manah mboten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggon nira ngadeng ngarsaning manira paman Patih ploso jenar kula ana anak Prabu sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdi ing kepatihan ing ploso jenar nggir kawula nonton bapa ngrembandurna sarawujeng antika bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ngestina ngaturaken karaharjan rawujeng antika wonten praja Ngestina bapa ngrembandurna bapa ing Sukalima astangka swala sila bertapa swala gimbal sumarante sumarante hawala hawala lha nu ninggih nggir tansah pinaringaning kawidadane ring sami kala swanipun ingkang bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sowan kula namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana kula dampi karya bumbung raos ing manah amawahana kabagyaning lahir batos kula mboten langkung kasekicakno anggen jengandika lenggah bapa Ngrembandana kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Datulya negari Ngestina dinten sak mangke menika nggir miwah kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekicakno anggen jengandika lenggah wonten madyaning Datulya negari Ngestina kawuh Prabu Karna Basusena yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngestina Yayi Prabu Duryudana kula tampi karya bumbung raos sing manahipun ingkang rayi mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawuh Prabu Karna Basusena sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun kakang Yayi Kartawarma Lho, diwaji. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartawarma. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa si adiatur bekti kelawan pun kakang. Ora liwat pangestra pun kakang tampanana lan wratakna maring kadhang ingsun para sata Kurawa. Ing padhang gandung sebo lan tatanan para kawula nayaka punggawa aja nganti ning padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu semban kula nun mangke Rama Rama Prabing Mandaraka sarawu paduka Rama Prabing kang putra ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk Sandhapada paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu jagat wasisaning Upadara wayatur jagat
Inggih. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rama ing Mandaraka. Anggen patuko ngaturaken pasegan dhateng tiyang sepuh. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang rama ing Mandaraka. Namung keparung ingkang rama ngaturaken pudya pangastawanipun tiyang sepuh kula aturi nampi nggir. Anak kula, anak Prabu Duryudana. Kula tampi kula cancang bujaing weni. Dumawaing wijan rumeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanan. Ingkang mekaten Rama Prabu ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dinten samangke patuko Rama Prabu keparang rawuh wonten negari Ngastina. Mituruti menapa ing sampun kula aturaken lumantar nawala. Bilih reklenggan samangke kula hampuyungi dhateng rawuh patuko Rama Prabu ing Mandaraka. Jagat wasisaning Ubatara wayah putra jagat. Nggir, wonten ing balaring adau. Sasampunipun ingkang Rama nyurasa nawala ingkang sampun paduka paringaken dhateng Rama ing Mandaraka, kumejot raos sing manahipun ing Rama ing Mandaraka. Dene dinten sakmangke jeng andika anak kula ing Ngastina nimbali sowanipun ing Rama ing Mandaraka. Anak Prabu, wonten menapa? Dene kadingaren ingkang Rama dipun boyongi sowan wonten negari Ngastina. Menawi wonten perkawis tu wonten kababarna menapa wonten ing pasewakan negari Ngastina menika mangke badhe ngrembak tata kaprajan miwah negari Ngastina. Menapa wonten ingkang badhe anjungkeng kawibawanipun anak kula ing Ngastina? Nggir. Wiwit saking negari Mandaraka prapta negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang rama ing Mandaraka kejawi namung enggal kula nampi sabdanipun anak kula ing Ngastina. Inggih mekaten. Ing Rama ing Mandaraka nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama ndika anak Prabu Ngastina anak kula Duryudana monggo kula triyambabaraken ingkang sejati pasewakan menika ngrembak perkawis menapa nggir anak Prabu Duryudana hendra ingkang puswita rum sireng samirana mrih renaning griya saken bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Dene mekaten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Nyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Rama ing Mandaraka. Nggir. Kula sampun titip getih setetes daging setampel. Anak kula Banowati sampun pinengku minangka dadi garwa ing Ngastina. Mila sampun ngantos anak Prabu menika miji dhateng sowanipun ing Rama ing Mandaraka ing Wanci Rina nadyaning wanci ratri kula mboten badhe selak. Monggo
Latri paring dawuh ingkang tetelo. Wonten menapa dene jeneng ngandika anak kula ing Astina ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun nggih Rama wonten timbalan. Mboten kandika nyono-nyono. Ingkang putra ing Astina dinten sak mangke nglampahi lelampaning ingkang mboten kekirangan. Namung kula menika salaminipun gesang dereng nate saged anampi wujuding kanugrahan. Namung boten kanyono-nyono wonten ing dinten anggara kasih ingkang sampun kepengker. Nalika kula mapan ing dra, kula nampi sasmitaning dewa bilih dinten samangke jawata badhe matedhaken wujuding wahyu. Inggih menika wujuding kanugrahan ingkang nami wahyu cakraning rat Rama Prabu. Jernyatanipun kula menika dereng nate sesambetan kelan wujuding kanugrahan. Kula badhe nyuwun mriksa mbok menawi Rama Prabu Mandaraka saged ngawuni ngani wahyu cakraning rat menika menapa lan dayanipun menapa tuwin ginanipun menapa tumrap ingkang putra ing Astina. Menawi boten klintu miturut alokipun para ingkang sami mangertosi mbok menawi boten namung lepatipun ing Rama Mandaraka nanging ugi lepatipun para brahmana para pandhita resi ing sami ngendikaken. Iya. Meraih ngaten caw cokro ningrat menika mujudaken wahyu ning kanalindran mbok menawi mekaten nuwun sewu. Lajeng jawata ingkang dipun paring sasmita menika kala wau menapa namung nyasmitaken menapa wonten dawuh sanes saking para dewa Rama yu utawi kanugrahaning dewa cara menapa ing kedah kula lampahi lajeng menapa ing kedah kula tindaken supados wahyu menika mangke saged manjing hangganipun ingkang putra ing Astina Pundriyudana Rama Prabu Mandaraka aladala. Ha jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngara. Nuwun pangapunten nggih. Leres kandikanipun anak Prabu ing Astina, anak kula mantu bilih. Jeng andika sampun tinuding dening para Jawata supados angupaya wahyu menika tegesipun panjenenganipun anak Prabu ing Astina menika sampun katarimah gesangipun ketitik. Boten wonten alindra sanes ingkang sinasmitan dening dewa kejawi namung anak kula ing Astina. Menika satunggiling kanugrahan mila boten wonten cara sanes kejawi namung kedah ngupaya wonten pundi dunungipun wahyu namung nuwun pangapunten. Nuwun pangapunten. Wahyu menika dumawah wonten ing jagat menika ingkang kedah nampi sak ngertos kula. Inggih menika namung pitataning jalma unusaning titah mantasaning menungso menika ing kedah nampi wahyu sabab jarwa dosaipun wahyu menika kanugrahaning dewa ingkang pinaringaken dhateng titahipun ingkang sampun saged nglampahi gesangipun kanthi sae netepi kewajibanipun kanthi sae tegesipun yen dadi ratu ya dadi ratu sing becik, yen dadi patih sing apik, yen dadi pendhita ya dadi pendhita sing becik. Menika badhe nampi kanugrahaning dewa. Ning nuwun sewu, tuwuh tandha pitakon salebeting manahipun ing Rama Mandaraka. Jeng andika kok pinaringan sasmita badhe gayuh kanugrahan menika kula nuwun sewu. Mboten ngias lungkir, mboten ngias. Kula mboten ngilani mboten. Mugi-mugi dewane ora kleru alamat. Inggih. Liripun kados pundi? Nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina menika tapa brata mboten nate. Anak Prabu Ngastina menika prihatos mboten nate. Salaminipun gesang wiwit kuncung ngantos gelung, jabang ngantos celaprang. Anggenipun gesang menika rupian-rupian seneng-seneng mboten nate tumindak ingkang sae. Nuwun sewu lho menika. Nggih, mboten dados menapa, malah kula remen Rama paring pangandikan kados mekaten. Lah kok dewa maringi sasmita dhateng nalindra Ngastina menika kula nuwun sewu, menika mangke menawi klintu diwane sing nampa dosa. Inggih, nanging nyatanipun kula nampa sasmita. Mila menika samangke gandheng mugi-mugi dewa menika mboten sisip, gandheng panjenengan sampun pinaringan sasmita, mila kula matur wahyu menika sing wajib nampa pitataning jalma unusaning titah. Luwe-luwe menungsa sing ora nate kelepetan dedusan menika tartemtu badhe nampi kanugrahan. Inggih. Sebab tumrap kula nggih wong arep gayuh kanugrahan menika kedah saged nglakoni telung perkara. Menika kemawon dereng kantenan pikantuk kanugrahan. Tigang perkawis menapa kemawon.
ingin mereka ingin senebat Lilo, Wani, lan korban. Lilo menika menapa? Lilo menika tegesipun piyambakipun anggenipun gesang wonten ing alang padang menika sampun lilo dateng pejah gesangipun. Emut yen to urip menika mboten tuku, ora utang, ora nyilih. Urip menika namung dipun paringi sing gawe urip. Mula wong urip ana ing alam padang menika lilo tegesipun ikhlas lahir batur lare batosipun. Sugih ya lilo, melarat ya lilo, bungah ya lilo, sedih ya lilo, rekoso ya lilo, kepenak ya ikhlas. Menika wong urip. Inggih. Monggo racak-racakipun tiyang gesang sak mangke menika sampun boten ikhlas dhateng gesangipun. Contonipun kados menapa? Lho kathah. Contonipun kathah. Upami kula tak matur, ana wong kepenak sithik wae ngucapake syukur karo sing gawe urip wis ora gelem. Ning ngrekoso rong dina wae le nyebut sing gawe urip nganti kaya metu-metu telake. Inggih, menika wong urip ning alam padang. Menika tegesipun gesangipun boten lila. Ategesangipun gesang wonten ing alam padang menika boten ikhlas kalian ingkang peparing. Lajeng wani. Wani menika semang-semang samar-samar mengkugek menika sampun boten badhe sumanding. Aku tumindak ngene mengkugek kaya ngono, aku tumindak kaya ngono mengkugek kaya ngene menika sampun boten dipun penggalih dateng tiyang menika kala wau. Ingkang dipun penggalih aku tumindak kaya ngene iki bener lupute tak pasrahke karo sing gawe urip. Mongko racak-racake sakniki wong-wong niku do nganggep awake ponakane sing gawe urip. Liripun, kowe engko nek ngene dosa, cangkemmu disogok wesi. Kowe engko nek ngene dosa, sirammu dikepruk palu. Lha apa ndek iki wis ngerti apa piye? Inggih. Mula sedaya tumindak menika dadi mpasrahaken dhateng ing panguwasa ingkang ngakarya jagat merga bener sejati menika bener tumraping sing gawe urip. Kasinggihan mekaten, menika sampun boten wonten. Lajeng korban, korban menika menapa? Korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir, korbaning lahir menika dono driyah, weweh. Paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring teken wong kelunyon, paring buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih. Inggih, sakmenika ki sampun boten wonten. Menawa sampun boten wonten, contonipun. Sakmenika wonten tiyang ingkang sugih bondo bandu dipun puruki tiyang boten gadah. Tumuli tiyang boten gadah menika nyuwun dana prabaya dhateng ingkang sugih bondo bandu menika kala wau. Ning sing wong sugih niku mesti ngucap, "Nyo, kowe tak keki ning aku dongakno entuk iliru sing tumpuk matikel-tikel." Lah tegesipun peparing menika sampun dados dol tinuku, adol bondo, tuku donga. Menika sampun boten sah. Mongko nyatanipun ujaring para sepuh sami nyebataken yen kowe ngulungke tanganmu tengen, tanganmu kiwa aja weruh. Yen kowe ngulungku tanganmu kiwa, tanganmu tengen aja nganti ngerti. Tegesipun wong peparing menika aja duwe milik sesulih sarta aja duwe milik diwales karo sing diwenehi. Menika racak-racakipun sampun boten wonten. Inggih, menika kurbaning lahir, kurbaning batin, dono driyah weweh utawi kurbaning lahir menika samus nyebut dono driyah weweh. Kurbaning batin menika manembah dhateng panguwasaning Gusti kang Agya Luka, anut kapercayanipun piyambak-piyambak, wekdalipun piyambak-piyambak, tata carane dhewe-dhewe. Nuwun sewu. Panjenengan apa nate minggah sanggar pelanggatan setunggal bulan sepisan. Sesasi sepisan. Inggih. Lah menika nggih. Mila kula matur tiyang kembali kedunungan wayu menika kula nuwun sewu kedah resik njaba lan jerone. Tegese njaba menika laire ya resik, jerone menika batine ya resik, ora kena kelepetan dedusan. Upama to kelepetan dedusan mesti age-age nyuwun pangapunten dhateng panguwasaning dat kang wurweng dat. I. Menawi itu lho mekaten kula kedah kados pundi Rama Prabu. Nuwun sewu. Gandheng panjenengan sampun sinasmitan gayuh kanugrahan. Nadan kados menapa to lahir batosipun anak kula mantu ing Ngastina menika nanging kedah dipun leksanani amargi sampun tinuding dening para Jawata sinten ngertos bejo bejane wong bejo menika mboten saged kinten dhateng sinten kemawon sapa ngerti menika dadi katrimane anak Prabu Ngastina tanpa nganggo resik lahir lan batin tumuli wahyu manjing angganipun anak Prabu Ngastina nanging nuwun sewu wahyu menika nek mapan teng anggane wong dosa, wong sing ora resik lahir batine, niku ming sedhela. Niku ming sedhela. Agan tumuli oncat. Bawa dari yo. Wonten dawuh.
ketinggalipun badhe paring pangandikan, badhe paring pangandikan menapa? Nuwun sewu, nggih. Kula menika gumun, panjenengan menika sampun nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina. Kok tasih ngrembug wahyu lho. Kok tasih ngrembug wahyu? Menapa panjenengan menika ngraosaken dereng kedunungan wahyu? Tumrap kula panjenengan menika sampun kedunungan wahyu kanikmatan, sampun kedunungan wahyu katentreman. Sugih bondo, sugih bandu dadi nalindra, wenang nepak bun-bunane wong sak negara. Kula nuwun sewu. Menawi paduka pikantuk sasmita wahyu menika tumrap kula sampun ngantos dipun penggalih. Panjenengan menika wahyu menapa kemawon sampun cumondhok wonten ing anggo paduka anak Prabu Ngastina. Dados ratu menika sampun kewahyon, panjenengan badhe menapa-menapa menika sampun keturutan terdasare ratu. Kok dadak ketayalan tekan ngalas, ketayalan tekan guwa, nyemplung segara ming nglakoni tapa brata? Tumrap kula sampun, sakmenika wahyu sampun ngantos dipun penggalih, lenggah wonten ing dampar sila tumpang kendangan dengkel. Dawuh menapa-menapa kasembadan menika tumrap kula sampun wahyu kanikmatan. Nggih. Matur sembah nuwun. Mangga mriyin. Sengkuni kula wonten dawuh. Kok beda penemumu babakan wahyu karo salya? Lha nuwun mahapunten. Saben tiyangipun menika nggadahi pemanggih piyambak-piyambak. Nek miturut kula, anak Prabu Duryudana menika sampun kedunungan wahyu. Pancen bener, ora kekurangan ing bab apa wae. Nanging tumrap aku sing dirasake anakku mantu Ngastina Duryudana kuwi ming kanikmatane lair. Batine suwung kaya bumbung wong wang. Ora duwe kekuatan apa-apa. Mongko batin mau kudu diwene kekuatan sarana tu medhake kanugrahan. Kula nuwun sewu. Wong urip ning alam padang menika sing dirembug babakan lair, aja babakan batin. Tumrap kula babakan lair sampun kecekapan. Nggo ngopo kok golek kecukupaning batin menika kagung menapa? Tiwas kecukupan batine ning laire ora kecukupan, tumrap kula malah kedungsang-dungsang uripe mboten guna. Sampun wahyu cakraning rat menika kula nuwun sewu, mboten sah digayuh, mboten sah digayuh. Tumrap kula nggih, panjenengan dados nalindra, panjenengan kagungan putra, benjang ing gumantiku prabon inggih putra panjenengan. Menika sampun pernatan kaprajan pundi kemawon, ora usah dadak ketayalan gayuh kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Bodhuna. Wonten dawuh. Bodhuna gadah mangke menapa? Gandak bleguduk suwaru gembel, semarante, semarante awela. Awela. Lha nuwun sewu, Gen. Estri pun menawi paduka anak Prabu menika ngrembak perkawis wahyu, kula menika nuwun sewu radi mboten pitados kalian wahyu. Bodhuna mboten pitados kalian wahyu. Inggih. Sebabipun menapa? Kula mawi dasar. Mawi dasar. Sedaya para lenggah ing sami mampan wonten datulaya menika, sinuwun Prabu Salya Adipati Harya Sengkuni sami ngrembak perkawis wahyu monggo. Ning nuwun sewu menawi Begawan Durna dipun dawuh pados ngrembak perkawis wahyu menika, kula nuwun sewu kula mboten pitados. Kosek to Kakang Durna, sampeyan iki pendhita kok ora percaya karo wahyu. Lho, penemune wong iki dhewe-dhewe kok Adipati. Penemune wong iki dhewe-dhewe. Para brahmana liyane do percaya karo wahyu kok sampeyan ora percaya. Monggo, monggo. Perkara pendhita brahmana resi kabeh liyane padha percaya karo kanugrahan. Ning aku tumrap aku rada ora percaya, ora kok percaya, mung rada ora percaya. Dasarmu apa kok rada ora percaya? Aku tak takon karo sampeyan. Sing wis tau tante gayo kanugrahan, sing wis tau tante kedunungan kanugrahan. Aku tak takon karo kowe. Wahyu ki wernane apa? Wujude apa? Lanang apa wedok? Ayo wangsulan. Lho, wahyu ki seprene iki ya rungono sing ngerti wujude apa. Nah, tegese wahyu ki meng pengaran-aran. Ora iso digagapi wujude apa? Kaya ngapa wujude apa abang, apa putih, apa ijo, apa biru. Ora ana sing padha ngerti. Ming padha ngarani iki jenenge wahyu kacakranirat. Wahyu cakra dining ratan. Wahyu midayat. Sing ana iki wahyu cakra ningrat. Tak mau kok disebut cakra diningrat. Ning nggonku dalane kuwi. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Kakang. Kuwi kabeh ora ana wujude, kuwi kabeh ora iso digagapi wujude. Kosek to sampeyan aja ngeyel. Wahyu niku ana. Monggo, monggo. Kula ya bakal percaya nek wahyu menika pancen ana. Waton kula iso nggagapi wujude. Lah nek sampeyan kepengin ngerti wujude, sampeyan mesti tau tate teng Karang Pradesan. Lho, Karang Pradesan enten apa? Nek wonten wong do milih dadi pengareping desa utawa lurah nika. Nika mesti wong-wong desa do turu teng pinggir sawah. Mung ngenteni cloroting pulung wahyu sing tiba ning
calon lurah sing neng desa niku nyatane ya numusi tenan. Wah, niku jenenge masyarakat kurang gawean. Lho kok iso ngoten? Lah wong turu nang omah wae kepenak kok dadak turu nang pinggir sawah. Do ngenteni cloro dek mate niku dudu napa-napa. Nek niku jenenge lintang alian. Ora sah dadak ngenteni pilihan lurah. Sampeyan niku nek ora ana mendhung nglekar teng lapangan. Mengke teng awange jam 12 jam 1 mesti kok teng clorot kok banget ora karo-karoan niku lintang alian. Niku clorote tekan ngisor. Niku wong golek kodhok. Ora kok lintang alian. Nika lho sing batrene kenging bathuk. Nggih, nggih. Nika anggere mengko ya clorot. Ora wong golek kodhok clorot kok diarani Wahyu. Wis sampeyan niku pancen ngeyel kok. Nek saniki nek pancen sampean ora percaya karo kanugrahan niki mboten perkara percaya karo ora. Nggih. Ning sampean kudu ngen iso menehi penemu. Anak Prabu Duryudana menika nuwun sewu entuk sasmita babakan kanugrahan. Piye carane kanugrahan menika iso tinampa dening anak Prabu Ngastina? Kanugrahanipun namanipun Wahyu Cakraningrat. Menika Wahyu ning ratu saged nurunaken wijining nalindra wonten ing nusa Jawi. Nuwun sewu, Ger. Menawi paduka anak Prabu menika sajak rekaos sanganipun badhe gayuh kanugrahan, menapa mboten langkung prayugi kula nggadahi ego pratikel? Menawi anggen paduka gayuh kanugrahan menika kala wau dipun wakilaken kemawon, Ger. Dipun wakilaken kados pundi? Lho, dipun wakilaken sinten ingkang trep lan pantes boyong kanugrahan menika kala wau tumuli kaparingaken dhateng jengatika anak Prabu Ngastina? Gusik Durna, gusik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngendi ana lumrahe ngatasé wong gayuh kanugrahan kok diwakilke kuwi ora bakal iso klakon. Lho, menika mbok menawi kok anak Prabu Ngastina mboten purun tapa brata, mboten purun prihatos. Lajeng ingkang prihatos upaminipun Adipati Haryo sing menapa napa kula menapa anak Prabu Karna. Tumuli kula pikantuk kanugrahan. Tumuli Wahyu kula aturaken. Menika lha nggih saged to. Oh, lha dalalah kuwi cara tatanan ngendi? Cara tatanan saka 5. Kowe iki aja ngeyel. Ora ana alame sak suwene aku urip ning alam padang kok Wahyu kok gayuh kok diwakilke. Menawi mboten saged dipun wakilaken sakmenika ngaten kemawon. Ganen anak Prabu Duryudana menika kagungan putra. Monggo jare Wahyu Cakraningrat menika luwun sewu Wahyu ning ratu. Anak Prabu Duryudana mboten pikantuk kanugrahan mboten menapa-menapa. Ning turune anak Prabu Duryudana menika sageta gayuh kanugrahan Wahyu Cakraningrat. Menawi turunipun anak Prabu Duryudana inggih menika wayah kula Lesmana Mandra Kumara pikantuk Wahyu Cakraningrat. Tan wuruka mangkel semono sasampunipun gumanti keprabonipun tiyang sepuhipun badhe nurunaken wijining nalendra wonten ing usa Jawi menika. Sinuwun Prabu Salya. Kagatri sang kapirangu rinanggul kinempit ke ambet. Dosang retnaning bawana ya si tukang walang ati, ya si tukang walang ati kudu kering, ya si tukang ana sing dias ing jagat diobatu ya jagat pangestu ngoropo duno wonten dawuh Ken. Sasampunipun jangan niku penemban suku limo paring dawuh mekaten kadi dene lumampang panji peteng kebapak obor sosro biar madang raos sing manah kula. Raya ta panjenengan matuk menawa ing sampun laturaken kula rajong kula cumondong kula matuk tuwin kula gatuk kalian memanggipun bapa penembaning suku limo. Wah syukur Ken, syukur mangke rumiyin Ken. Kula nun sewu menawi jengandika menika badhe pasrah dhateng kang putra babakan Wahyu Cakraningrat. Nuwun sewu lho mboten ateges kula menika ngias dhateng wayah kula pun Raden Lesmana. Panjenengan prisa piyambak lagak lagu-lagianipun ingkang putra. Menapa sekintenipun ingkang putra mangke saged kasembadan gayuh kanugrahan? Kedah wonten ingkang ngampingi lampahipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kula babakan menika kula pasrahaken bapa penembahan Durna. Syukur anggenipun badhe mulang muruk dhateng pun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Babakan gayuh kanugrahan Wahyu Cakraningrat. Lah inggih ngestaken dawuh. Aja mung waton sagu lho Begawan Durna aja mung kandheng ning pangucap ning kababaru dadi pakarti.
yen tanpa mbok ulang putu Lesmana Mandra Kumara ora bakal bisa kedunungan Wayu. Oh nggih, nggih. Mbok sekedhik mangke kula badhe nuturi. Caranipun tiyang badhe gayuh kanugrahan ing menika Wayu Sakraningrat. Kuwi tenan aja mung kandhang ning pangucap lair batos sinuwun mboten badhe dora tak matur dhateng sanipun lan pesinuwun Prabu Salya ing Mandaraka. Pamandaryo, wonten timbalan. Dinten iki ugi kula nyuwun sowanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kula nak pun ngestaken dawuh. Kiran ana madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman kula sojenar ning nggir anak Prabu Ngestina. Kinari
mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awito deden ceng den cengan pamadaryo wonten timbalan nggih. Anakku lulus mula sampun kepareng sowan wonten datu lho negari Ngastina kasinggihan mekaten tumuli katimbalana ingkang sekawit mboten purun sowan nanging radi kula jiat tumuli kula aturaken ngersa maduka anak prabu kula sowanaken ngersanipun anak prabu Ngastina paman mloso jenar aja sok tumindak kasar lawan atmajaku Lesmana Mandra Kumara nuninggih sedaya kalematan diagung pangaksa minggir anak prabu nggir anak hanung haning dito bocah mursid iso mikul dura mendem jeruk karo wong tuwa Lesmana padha kandhirarja sak praptamu anakku Lesmana Mandra Kumara nun wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Rama padha rarja sak praptamu tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk ya tak tampa pangestunipun Rama Tampanana kula pundi wonten ing jimat paribeh dayanana ing kasantosan Rama apa sababe dene kowe ditimbalan dening Kanjeng Rama miturut ature yangmu pati sengkuni siro atmajaku ora gelem sowan kelawan ramamu jernyatanipun boten dipun timbali kanthi secara langsung namung lumantar eyang mate milo raos kulo tido-tido anggen kulo badhe sowan ngerso maduka Kanjeng Rama lahir batin nggon kumiji lawan anakku lanang matur sembah nuwun Rama. Yo. Kula rak sampun matur to, Nggir. Kula menika mboten goroh. Ingkang Eyang Plasa jener mboten badhe tumindak goroh. Nggih, Eyang Mate nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Putuku, Nggir, padha rarja sak praptamu. Sinten menika? Eyang Musalya ing Mandaraka. Oh, Kanjeng Eyang Salya. Wilujeng yang kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk. Ya tak tampa pangestune Eyang Tampanana. Kula pundi engga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggu ngadhep ngarsane wong tuwa Bu Yongkir. Sampun mboten kirang sekeca Eyang. Ah, putuku Nggir. Putuku Lesmana Mandra Kumara padha rarja sak praptamu ana ing datule negara Ngastina iki. Lesmana. Eyang Penemban Duran Durna. Nuwun mangapunten ketrikel. Heeh, ora apa-apa, ora apa-apa. Durna. Eyang Penemban Durna wilujeng bekti kula konjuk. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestune mbahmu Tampanana ya, Lesmana. Kula pundi engga jimat paripe. Sejatosipun kala wau kula nembe dolan dateng Sukalima. Loh, kowe malah iki mau lagi dolanan ning Sukalima? Nggih. Nanging pertapan suwung mboten wonten sinten-sinten namung Mbah Putri teng Jawi. Mbah Putri ning jaba. Wis ben rapopo, kowe ora bakal lunga tekan ndi-ndi. Ya meneh sak kiwa tengen ning pertapan Sukalima wae. Nggih, kula wau ngerti Mbah Putri ditumpaki cah cilik-cilik. Ya wis ben ra apa-apa karo Mbah Putri iki wis ora rusak, mulai isane ya mung ditumpaki cah cilik-cilik. Nggih. Aku
aku wis ora tahu aku. Nggih, Yang. Prayoga nanggonmu lungguh ya, Lesmana. Sampun boten kirang sekeca. Lesmana padha rajo sak praptamu. Siwakarna Basusena. Iya. Wilujeng bekti kula konjo Wakar. Wakar piye? Karna. Iya ya, tak tampa pangestuku tampanana. Lo pun dinggo jimat paripe Rama. Piye? Menapa badhe paring ganjaran? Menapa badhe paring pidendan dhateng ingkang putra? Pun Lesmana Mandra Kumara kaget sotaning marang kula. Kula tinimbalan sowan wonten ing Datoya Negari Ngastina Kanjeng Rama. Lesmana wonten dawuh dirembukan jroning Datulaya ngrembug perkara wahyu. Lho. Wahyu? Ya. Pripun wahyu pegatan apa dos pundi? Dudu wahyu jeneng wong. Nanging kanugrahan. Mula dereng paham. Kanugrahan menapa Rama? Wahyu cakraning rat ing dipasrahake sarta pun Rama nampa sasmita saka dewa. Yen to pun Rama kudu golek kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat. Wahyu Cakraningrat. Iya. Dayanipun Wahyu menika kinarya menapa? Bakal pinardawa kamulyaning wong atuhamu. Turun-turunku bakal dadi nalindra. Mekaten Rama. Iya. Lajeng kersanipun gandeng wong atuhamu, ramamu wis ora kuat ngelakoni tapa brata sarta prihatin. Dina samengko utusan sarta dadi rembuganing para pinisepuh yen to ingkang kudu golek wahyu dudu kok pun Rama nanging sira kulub Lesmana Mandra Kumara. Kula ya kula kedah pripun golek kanugrahan? Caranipun kados pundi Rama? Slaminipun gesang kula menika mboten nate gayo kanugrahan. Eyangmu saka lima ingkang bakal nuturi lawan kowe. Oh, Lesmana, wonten dawuh Eyang. Wahyu kuwi kok bakal tumurun ning Wana Krendayana. Wana Krendayana. Miturut sasmitaning dewa, wahyu kuwi mengko bakal tumurun ning Wana Krendayana. Lah, kowe kudu nglakoni tapa ning Wana Krendayana? Tapa? Bener, prihatin, prihatin. Semedi, semedi. Oh, pinten jam lho. Ora jam nanging kuwi ukurane dina miturut pitungane para pendhita, pitungane para brahmana. Wong lakoni semedi kuwi paling sithik suwene 40 dina, 40 bengi. Kowe engko nglakoni semedi ning tengahing wana Krendayana. Oh inggih, sagah ta? Inggih, sagah. Bagus nek pancen sagah, tegese kowe niat gayo Wahyu Cakraningrat. Inggih, kula nyuwun rencang 3. Tapa ki ora entuk ana kancane, ora entuk ana ruwange. Lah kok dadi golek kanca kok dadak diitung. Telu iki arepe piye? Kangge cegah lek kalian kuna genep sekawan rak saged remi. Hus. Walah, anak ratu kok senengane kaya ngono lho. Namung nganggo etungan kok mboten mawi arta. Ning ora kena, ora kena. Sing jeneng tapa brata, apa ta sebut tapa kuwi sak tata wong papa. Tegese nglakoni kaya dene wong papa ngulandara. Wong ora duwe papan, wong ora duwe dunung, wong ora iso mangan, wong ora iso ngombe. Wonge papa ngulandara, kuwi nglakonana kaya wong tapa. Oh, ngaten. Menawi mengaten kula nggih mboten mangan, mboten nedha, mboten ngunjuk. Ora. Kawan dosa dinten. Aduh. Kula pamit pejah kemawon Yang. Lho kok dadi pamit mati iki piye? Ming tapa 40 dina 40 kok pamit mati? Kula menika nggadahi mah. Mah piye? Sakit weteng niku lho Yang. Nek mboten maem sedinten kemawon weteng kula perih. Kok kontopo 40 dina 40 bengi niku padha karo kula nglalu. Wah, Lesmana sing jeneng wong tapa kuwi aja gagas mati karo urip.
mergo wong tapa kuwi wis dipasrahke marang panguasaning dat Kang Purwengdat. Upama mukti ya mukti, upama mati ya mati. Tegese wis ikhlas kalau lahir batine. Ngono kuwi wong lakoni tapa. Yang bate pripun yang? Lah monggo dipun penggali nek kinten-kinten kiyat ya dilakoni, nek mboten kiyat inggih mboten dilakoni. Monggo teng alas niku piyambak dhewe. Alah. Kok nyemlangi timen monggo alas menika nggen kewan galak jim setan priprayangan. Terus kula ijen tanpa kanca sithik-sithik mboten beto napa-napa wis ngelih dumadakan ditubruk singa Rama. Iye. Kok kedah ngaten lampan ingkang kula sandhang. Kowe kudu kuat. Yen kowe kepengin dadi ratu lan turun-turunmu besok iku dadi Narendra, kowe ora kena gresah gresula. Kabeh mau minangka dadi panggasah pangungkaling jiwa. Nggonmu bakal dadi calon Narendra ning negara Ngastina. Nggih. Saku. Inggih Rama. Aku duwe anak kowe banget bombok yen to kowe iso saku. Lan iso nglakoni topo gayo-wayo cakrane lan bakal tak unggah kene wepanggungan yen sira anakku Lesmana kuwi sabayang wayo cakrane lan dina kuwi uga pun Rama lereh keprabon sing dadi ratu ning Ngastina anakku lanang Lesmana Mandrakumara. Nggih. Seneng ora atimu? Mboten pati ya. Sebab apa? Lah wong totoh nyawa kok ming dijoli dadi ratu. Kula nek mati teng alas wis ora iso ngrasake dados Nalendra yang bangke nggawa kanca siji-siji mboten napa-napa. Ora kena ya, Nger. Tetep no pangestimu kowe kudu wani lan kowe kudu iso nglakoni. Ya, mergo kowe kuwi kudu napake kamulyane anak putumu. Ya sesuk kowe kedunungan Wahyu Cakraningrat, kowe kedunungan Wahyu, kowe lungguh dampar. Apa ora bombong? Anak putumu besok tetep lestari lho, gak dampar ke Prabon Negara Ngastina. Apa ora seneng pikirmu? Iso njunjung derajate wong tua, iso njunjung derajate yange ya kuwi anak Prabu Duryudana. Kowe dadi anak sing bakal iso nyuwargake karo wong tua, Nger. Lesmana Mandrakumara. Inggih. Piye? Nggih menawi mekaten kedah kula lampahi kula saga. Tenan? Inggih yang. Ora ana kancane kowe dhewe tapa ning Wana Krendayana. Inggih saga. Angsal beto radio. Lus. Nggo ngapa kok arep tapa kok nggawa radio barang? Inggih ngrungokke lagu-lagu. Heh, cah enom saiki iki jan. Nggih, ora entuk, ora kena mangan apa-apa. Suwene 40 dina 40 bengi. Sadurunge 40 dina 40 bengi kuwi kowe bakal entuk keterangan kedurungan wahyu apa ora? Nggih, ngestaken dawuh yang. Saga. Ning eyang ampun tebe-tebe saking kula. Lho, wong ora dikancane kok ora entuk adoh-adoh karo kowe iki piye? Aku ya ora bakal tekan Wana Krendayana. Upama aku njogo lan kahananmu ya sak jabaning tapel wates alas Wana Krendayana, sak jabaning alas Krendayana mau aku lagi gelem nunggoni karo kowe, ora kok cedhak-cedhak. Wong nggih. Kawan dosa dalu, kawan dosa dinten. Heeh. Waduh. Nggih, Rama. Nggih. Pun tekat-tekatan. Pun kula wis gumolong ing kekarepan sarta kumandeling tekad kula matur Kanjeng Rama kula saga. Saga tenan. Saga Rama nglakoni tapa ning Wana Krendayana nganti entuk tumurun ing kanugrahan. Inggih. Lahir batin. Lahir batos Kanjeng Rama. Anakku Lesmana Mandrakumara. Bombong wong tua, gawe marem wong tua. Ya kaya ngono kuwi anak sing iso mikul dhuwur mendhung jero karo wong tua. Nggih, nyuwun pamit. Madal paselan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Angsal salin busana to yang. Oh, entuk yang kowe bakal kepengin gawa klambi utawa kowe bakal gawa
nyamping utawa kowe bakal kepengin gawa busana apa wae entuk. Kowe salen apa wae ya entukne ora kena mangan, ora kena turu, ora kena ngombe ya Lesmana. Nggih, ngestaken dawuh. Sekalian kula manggawake mori. Loh. Nggo ngapa? Radi jembar nggih yang sing setunggal golek mek lingguh sing angka kalih nggih buntel kula. Kowe iki aja omong kaya ngono to Lesmana, kowe iki tetekno atimu. Kuatno lahir batinmu. Aja goreh rongeh. Inggih ngestaken dawuh. Sing tatak tangguh-tanggun anak Duryudana aja wedi mati. Inggih ngestaken dawuh Rama. Kula nyuwun pamit Rama. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Prabu Salya kula nyuwun pamit. Iya ya Nger, Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Kone yang Mandaraka percaya lamun sira putuku bisa kasembat dan nglakoni tapa ning Wana Krendayana. Eyang Patih Sengkuni kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos nggih, kula ya jane ora mentala. Bocah durung ngerti apa-apa kok wis kontopo ning wana. Nggih, nek mboten mentala kula mangkirimi panganan. Kula mangke ndak nampi dukanipun anak Prabu Duryudana. Oh inggih sampun yang kula nyuwun pangestu ingkang ngatos-atos sampun kados lare alit. Siwa Prabu Karna Basusena kula nyuwun pamit. Lesmana. Kekarepanmu kuwi tekakno tekan tekad mergo tekad kuwi pok ing ngarep. Wong ki wis nekat apa ing disedya bakal kasembadan. Oh inggih ngestaken dawuh. Tetepno pangestimu ya Nger, anakku bocah bagus. Inggih, Pak. Eyang Durna kula nyuwun pamit sampun ngantos negaken dateng kula. Lampah kula dipunodho nggih Eyang Durna. Oh iya ya mengko tatuke, tatuke. Yen perlu nggawa para satra Kurawa sak pirangan supaya padha mesanggrah ana ing tapel wates Wana Krendayana sinambi njaga karo kahanan Lesmana. Rama. Nggih. Kula nyuwun pamit. Ora usah nangis. Ning arep mangkat apa cangkeme mewek-mewek. Anak ratu kok jireh jingeng. Nggih mboten. Kula nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu Rama. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Madal pasilan mboten kampir wonten ing kasatriyan badhe jumujuk wonten ing Wana Krendayana. Yo tak balang puja sesanti nirbaya nirwikara salaku Jandra Lesmana. Thank you.
Bangunaryo. Wonten dawuh nggih. Melang-melang raos ing manahipun ingkang putra Ngastina kados ninggal jejabang wonten tepi ning Balumbak. Raos kula mboten mentala nyumurupi bidhalipun anak kula pun Lesmana. Lajeng kepareng paduka kula aturi ngodol. Kula aturi ngodol lampahipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kurawa kula aturi mesanggrah wonten tepis wiringing wana Krendayana. Beto sangu sak cekapipun sami suka suka parisuka pesta Drawina sinambi anilingaken Karna menawi wonten menapa menapa ing manduk dhateng anak kula Lesmana Kurawa sampun ngantos karunden damel nok ngestaken dawuh boten lho wonten dawuh nggih kedah netepi dhateng pangandika paduka anggenipun badhe nuntun dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara oh nggih nggih mboten ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit Kakang Prabu Karna, Yayi, tanpa dipun dawuhi ing ora kang ngawangga kemarang badhe bidhal wonten pun Krendayana manunggal kan prasata Kurawa ing wigatos njagi dhateng anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kula semanggaken dhateng Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Rama Prabu wonten dawuh nggih. Kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggihan Catur Netra. Ngrembak ingkang wayah pun Lesmana Mandra Kumara. Monggo kula dherekaken Dimas Kartomarmo wonten timbalan Bodhana kang pundha sembing sun kundur kedhaton kawula nokno nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo purna gati ning pananggilan sanata kundur kedhaton jeluk sanging dampar kula kinapit gambaran gading kadherekaken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil ubatraning keprabun kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Narayata lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busananing Sri Narayata wau
Setyaki tinunun wirang tumandang setyaniku karwaniro om om setyaniku karwaniro om Kakang Pati Udawa wonten timbalan Yayi Mas ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Prabu Indrawati yen tuat majaku ing parang garuda anggir sombo ya kusuma kilat moko bendran saka ing kasatriyan parang garuda kula piyambak mangertos malah kula ugi mireng bilih jengandika Yayi Mas kelan ingkang raka ing Widara Kandhang sebatas angulari wonten pundi lenggahipun anggir sombo mula rasa dadak wedi kangelan dawuh ing Kanjeng Prabu cetha yen to aku lawan Kakang Pati Udawa ora dikeparengake kundur marang Plojing Durwati yen ora bareng gandeng astane Anggir Sombo. Bebasan minggar go medun jurang menawi perlu wana dipun sasak kemawon. Menawi sampun ngantos wangsul dhateng negari Durwati menawi dereng pinanggih kalian anak kula pun Anggir Sombo, sewang-sewangan laku monggung Yai Mas kula diraken Kakang Pati Udawa yo. Barisan Soto Kurawa Setyaki dasar para nyata Kartomarma. Rantak-rantak laku ning Prawadya Bala Soto Kurawa arep menyang endi lan duwe sedya apa? Setyaki, ana paran. Iki wadi tumraping sapa wae? Lan sapa wae ora teparengake ngerti apa to sedyaning Soto Kurawa nerajang tapel wates negoring Durawati. Kena tau pamake bakal nglakokake dom sumruping banyu. Lho, gedhe sujanamu, oh bapamu. Yen to pancen kaya mengkono aku tak waloka karo kowe ning kowe wene ana dalan karo Soto Kurawa. Waton bener becik sedyaning Kurawa, aku ora bakal wegah menehi marga lawan Soto Kurawa. Setyaki, ana paran. Kurawa ngetutke ya kuwi putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Gone bakal mapan ana ing wana Krendayana. Wigatine apa? Bab perkara kuwi aku ora bakal prasaja nglawan kowe. Yen ngono ora bakal tak wenehi dalan. Kowe ngopo kok nyegat para Soto Kurawa? Goleki mendrane Anggir Sombo, ya Anggir Kusuma Kilat Moko. Gone tindak saka kasatyan Parang Garuda, didhawuhi dening Kanjeng Prabu Ndrawati kinen ngupaya menyang endi lenggah Anggir Sombo. Gandheng dina samengko ana ora ana pawongan kang tak takoni menyang endi lenggah Anggir Sombo.
dina iki aku ketemu karo Soto Kurawa, mongko aku ngerti watak wantuning Kurawa. Ingkang watak angkara budi candala. Ora sah dadak mbok tutup-tutupi nggonmu mlaku iki mesti kanthi duwe sedya kowe ndelikake anggir Samba ya anggir Kusuma Kilat moko. Kanthi pawadan kowe nderekake putra Ngastina ning sejatine kowe ndelikke putra Ndarawati. Heh, Setyaki. Aja ngawu gawar ngawur parap. Nadyan wong akeh padha nyebut yen to para Soto Kurawa kuwi kulina tumindak angkara nanging ora duwe milik marang putri Ndarawati. Ora sah kakehan gunung tanpa guna. Ngaku apa ora? Yen aku ngaku, penak awakmu. Yen aku ora gelem ngaku, lara apa sing tok jaluk? Wah, pancen kowe niat bakal gawe regejekan karo Soto Kurawa. Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Kartomarmu ora sah kakehan gunung sing tanpa guna. Ora gelem ngaku kowe ndelikke anggir Samba, babati kamanmu gulungi gendiramu. Lino pangeran tebak danawu kene marganing batimu, sing Lino prating lalis Kartomarmu. Yeah.
Ayo ngosak asik barisan Kurawa. Oh Bapak Mayu, tandang ono kridaku mati dene aku barat ketuke sing banter. Geleleng cerjaki kal tomal mocol tayu kalah kalau kau nek dulu mau ganti dulu ngaluan rasa kau gian bebangal kau iso ngalake harus setiaki bumi langit tanggap oke kau iso ngalake dulu mau ganti loti tawal tanggap ayo ungal no dadamu mate tenang aku yo tiba no semplot jajamu ah woi dia woi lona gue kaman oke buat cok silamu tiba no model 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 woi dian gila cinta semua tiba no model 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 oh iya leh apa-apa dikapak-kapaknya gak apa-apa kamu kepilih lagi kowe gak ngantem belasnya aku izin di belasani biaya semuanya aku ayo ngantem ngantem milio sakalemu ulang bakal tak tinggal loncat dulu mau ganti lantau antem hilang bebalang mawut ora iso dikukup ketemu sapa mo pinanggih Setyaki men mboten nrimah raos sing manah kula Kurawa dipun dakwa ndelikaken anggir sombo mila ngantos dados perang ngantos dados bondo yudo Setyaki kowe wis perang sampun panjenengan kok mboten mirsani kan kula mula durung mirsani niku lho raine wis banyak-banyak kaya ngene kok meso diarani urung perang loro atiku pengareping prajurit kok rawani perang isini-sini mundur iya Surtayu inggih man kowe ya perang mungsuh Sencaki saya tuwa awake kaya ora saya sudo karo sane ning saya kuat saya kenceng otot bebayune tangane nganti kaya ganden besi iya perang iya belang mau jajan iya rasah loro hati orang yang jeneng dilaki ngonai kak njir loro hati sampean iku pati menggawain aja doa ini gak pican-pican aku lo dalam tangan dulu sampean iku belang itu dalam tangan dulu man kulo wis totoh nyawa ketemu sapa? Ketemu Senjaki Senjaki aku lo jotos jajannya gak apa-apa jotos lainnya lah apa-apa balang kula sumbal Secaki aku ya cinopati elek-elek aku ya kadang noto ayo nek pancen kowe wani kalau durung ganti balesen legane atiku blus udan udan jengkulmu mlocot blus niku ngantil oh sing diantil lae kula dudu pak rai kula plok kula bengok sakrusane wah saking lolone kok macep klakep mau cangkem kula diloloi sikil man
mak slep ngonten sak sandale Setyaki. Edan tenan. Barang tiba kula candhak diajal. Kali dhewe niku dicekel silah kula blesek nggen lemah sek ngoten. Diantem Senjaki. Dudu Senjaki, Mas. Lah sapa? Tengane gedhe kaya menungsa. Nganggo suljan. Sapa? Wani ora aku nyebuti. Lah wani modal apa kula? Pokoke ana. Kula la trimo kula. Ning kula ya arep la trimo arep ngopo wong kula ming wayang? Ha iya. Sing nglakoke dheke. Oh, berarti sing ngantem dalange. Aja celu-celu. Kula sampeyan lah dilakoke ning jero kotak bosok kliki tikus. Iya, ngundani ngayel. Sapa ta? Oh. Ora wani nyebutke jenenge. Sapa sing arep maju? Citraksi. Geman. Arep maju po. Momong-momong suwe. Barisan Kurawa diusak asik karo Setyaki. Amun Suramrata jejese menote mimbang yen apa-apa padha-padha. Mrene to. Omongan kok ning jero kotak mrene. Geman. Iki mungsuhe ora baen-baen lho. Sese sapa? Setyaki. Wah. Nenek-nenek Karto Marmo Surtayu dudur-dudur megati mungsuh Setyaki dodo-dodo kalah niku member. Nenek-nenek Haryo Citraksi jajajangan dipandang sebelah mata. Bengi iki ketoke kowe arep menang. Sing kandha? Aku. Nek gugu cangkem sampean, hus. Mesti kula remuk, Man. Ning ngarepe dikaya ngapa kula tetep netepi kewajiban. Wani mungsuh ta. Sesen ta wedene apamu? Setyaki kerubutan Sawadya Bolon. Dorowati, Dorowati. Kelakon mati, mati. Dening, dening. Asu, aku. Aku. Wesit gak minggat kono. Aku iso jantungan lho. Kowe megap-megap ngono iki aku ya melu ngampet ambegan. Kelakon mak nggo gagah-gagah sirammu e. Gateng, gagateng. Tata-tata nggo gegateng sirammu mati drang. Iki ngopo senanangan iki? Kakak dudu Setyaki. Iki ora mangling mama mantune Sengkuni. Heeh. Patih Udawa Raden. Apa Patih Udawa? Setyaki nanti? Raden Setyaki saya sing kon ganti aku. Terus yo jotosan karo aku. Udawa? Piye? Kok kowe ming Patih? Aku Pangeran Pati. Kok njen njaluk njaluk mati cara piye? Kelakon tinjung akhirat nyawamu. Raden kula tak caos prisa nggih. Piye? Menika penontone tesih kathah. Monggo sampeyan nek perang kalih kula, piyai semanten iki dombatin mesti menang kula. Mergo dombatin mesti menang Udawa. Ning nek nganti sampean menang, sampean padha karo ngresiki penonton wayang. Mergo piyai semene do gelo kabeh. Gelo kula kalah, mergo kalah ro Citraksi, terus gelo kok nanggap dalang pekok. Kok iso? Lah Citraksi kok menang karo Udawa, nggih to? Terus nek nganti do gelo karo wayang, sampean kali kula mlebu nang kotak ora ditanggap nganti bosok. Mang pikir. Monggo nek ajeng perang monggo, menang sampean yo ora apa-apa. Ning wayang ora bakal ditanggap karo masyarakat. Mergo dalange wis ngawur. Wo iya ya. Ha iya. Lha terus apike? Apike rasa perang sampean mang mundur ning wayang tetep lestari. Oke. Ba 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 ba
Bapak niku arep napa? Bapak kuwi lho apa jenenge? Mbasan. Tutu. Bapak. Baguse. Tutu. Bapak. Batukmu. Tutu. Bapak. Iyalah. Oh, baiklah. Bapak. Ngarmoni baiklah yo anger aja sama. Kakak tutu. Katiasan tutu. Kasatrian tutu. Apa to? Kalau begitu, oh. Aku tak bali, aku tak ngalah, sing penting wayang tetep ngrembaka. Sip. Oke, salam perdamaian. Yo. Penakno lungguhmu rasa melu-melu, aku yo rata rasa melu-melu. Amang kene takoni Pati Sengkuni. Sengkuni kok tak omongi nek aku wis perang tur aku wis kalah. Nek ora percaya, tonyone cangkeme. Oh yo. Penakno salam nggo keluargane omah yo utawa. Yo, nggih istaken dawuh. Sehat-sehat kabeh to keluarga? Sehat. Sesuk sok malam Kamis nek kowe selo ning nggon aku. Lho, enten opo? Aku elektronan. Oh nggih, nggih. Tata undang ke penyanyi sing lemu-lemu. Nggih. Cucut. Apa? Jujur. Tutu. Jumat. Tutu. Sip kuwi lho. Jos. Penan aku tak bali ya. Ini ngatos kali. Kula maju man. Terus Udawa omong kali kula. Raden Citraksi, niki penontonnya isih akeh. Aja nganti penonton iki bubar. Sampeyan mang bali ngalah kali kula. Mergo nek sampeyan perang kali kula, sampeyan menang, penonton sampeyan iki resik ora ono sing ndelok. Siji wayange ngawur, loro dalange peko. Terus satruse ora bakal ono wong nanggap wayang mergo wayange wis awur-awuran. Mula mbangane wayang niku mati, tidak ada yang menanggap. Luwung kula mundur ngalah ning wayang tetep ngrembaka. Betul kan? Ngono to? Nggih. Betul. Kana minggat tenan. Kana lunga aku weruh raimu iki jijik ta. Maksud lu? Aku nek gagas kepinteranmu kowe iki kadang nonton ning goblok. Lah wong ming diapusi ngono karo Udawa kok percaya? Mboten percaya ning bareng kula nalar sa ilmiah man. Secara menurut edukatif kan lokomotif. Wah iya. Lokomotif nabrak cengelmu kuwi. Wis mundur aku pegah omahan kowe. Ora arep ngundang Citraksi kon perang. Bola-bali ming mirang-mirangke. Anggen pun ora ngundang ya ora apa-apa kok. Wong kula ora perang ya ora patheken. Perang yo anane yo ping lolor terus kok mesti kalah kok kon kulo maju sampe naik dhewe ra. Dur, wonten dawu. Rene le. Nggih. Pripun man kok kaya pucet. Gagas adi-adimu aku kok mumet sirahku. Nggih. Kurawa ketemu anu Setyaki. Citraksi napa Setyaki? Setyaki. Kurawa ketemu Citra anu Setyaki. Loh, kleru. Pati kok le omong kok kleru. Ketemu Setyaki terus dadi perang gedhe le. Kurawa bubar mawut ora karo-karuan kowe maju Setyaki undurna mengkiriye. Perkara gelut nggih gelut ora wedi karo Setyaki. Ning jane sing go rebutan apa? Ming dalan. Napa dalan iki mung siji niki? Napa dalan iku mung siji niki kudu dadak perang karo Setyaki yang kepengin Kurawa liwat dalan mriki. Nggih napa ngono napa boten? Lho la iya, lho keh dalan liyane ning Ngalang. Ngalang ngene nek cara kula luwe becik Ngalang bangane dadi regejegan. Lho ngoten kok. Golek apike mawon. Bangane perang kali Setyaki ning nyatane kalah. Wah, tiwas nabuh tambur ngunekke srumpret. Munyo brang-brangan ning ditonton karo para warga kawula. Negara Ndarawati Kurawa kalah kocar kancil mboten pirang-pirang. Mbok sampean niku wong tuwa niku aja seneng nonton wargejegan doan. Mbok golek dalan liyane wong Kurawa niku dijak Ngalang ya ora gresula kok sampean niku malah gawe perkara. Nggo, liwat dalan liyane aja liwat dalan mriki. Oh, kurang gawean methuke Setyaki man.
Song kang munggel kawi nalika semanten ganjang ing carita Begawan Durna nggenya anderekaken tindaking putra Ngestina nenggih Sang Lesmana Mandrakumara wis prapteng tengahing wana Kendayana. Sigra Sang Lesmana alampah tapa Brata. Longgamadaning Sela Kumalasa sesemek Ron Raja Mala kendel datan mubah datan musik gancang yang carita wis pikantuk tigang dinten nggih lampah tapa Sang Lesmana asta tengen tumumpang dodo asta kiwa sedakep nalika semanten kendel Sang Lesmana tingkem kang netra sepi sampun madaning wana Kendayana parandiring mangke eling-eling putra Ngestina ingkang kladuk wani kurang geduga tur dasare kata ingkang sami mestani bilih putra Ngestina menika satunggiling satra ingkang lali jiwa mila nadyan ketingal alampah semedi parandene wonten ing sak ngandhaping Lesmana Mandrakumara bleder kulit kacang pirang-pirang Kajeno bilih datan sekung semedining Sang Lesmana Mandrakumara parandene ing mangke kawasa angrawuhaken dewaning panggoda pangrencana Sang Pandya Betari Durga tumiyup saking dirgantara merpeki unggahing Sang Lesmana Mandrakumara dadi jugar ya lampah semedi putra Ngestina wau Thank you.
kembang popong terate bang rayungan lungma lengkung tumalong rumambat wit yan kowe semu kang mawur raras batu-batu mat sode swikor dino muloto kayangan dandang mangore panas bawone nganti gawe bubar mawuting sang yawur berkasaan jem setan meriprayangan lah kok jebul bareng aku kekalangan maloyo niti periksa lawan wono kerendoyo nono swijining satrio ingkang nedeng topo broto dadi awa panas ning jroning dandang mangore ora panglingi kaya putukul Semana Mandra Kumara nggir padha rarjo sak praptamu sarta widodo nggonmu nglakoni tapa brata aja gelo atimu yen aku juga rake nggonmu laku prihatin Lesmana nyuwun pangapunten panjenengan menika wewe menapa sanesipun menapa bangsaning jim setan batobat aku kuwi dewaning jim setan periprayangan aranku Pandya Bathari Durga yang Pandya Bathari Durga iya pancen mengkono kok rawuh mriki mongko kula mboten bakar sate gagak batobat padhake demit wae nanti ora bakar sate gagak nanging aku kena perbawa nggonmu nglakoni tapa brata Lesmana, kula wonten dawuh yang apa to kang mbok gayuh? Dene sira nglakoni tapa brata ning telenging wana Krendayana kene. Mugi andadosna ing kawuningane yang kula dipun dawuhi dening Kanjeng Rama supados gayuh kanugrahan ingkang nami Wayu Cakraning Rat. Mila kula tumuli dipun dawuh supados lampah tapa wonten telenging wana Krendayana yang batobat. Dadi kowe nggon mlaku tapa kuwi nglakoni gayuh kanugrahan kasinggihan mekaten. Lah terus niatmu kepiye? Dene kowe tapa nganti kawasa ngrawuhake parang panjenengan ulun. Ulun rawuh krana dandang mauri ke taman gara-gara Lesmana. Eyang piye? Gandeng panjenengan menika nggih Jawata, nggih Dewa. Geneping Jawata tridasa watak nawa mila. Kula estunipun boten kiyat nglakoni tapa. Kula boten kuat nglakoni priyatin. Pun tigang dinten iki kula boten mangan napa-napa. Kowe aja gara, aja gara. Wong papan nggonmu tapa ngisore mbleder kulit kacang. Kowe iki anggere tapa apa ya nggawa panganan? Dipun kintun medal GoFood. Batu-batu kaya lho aneh-aneh temen lho. Nggih. Terus wigatimu gandeng panjenengan menika dewaning para dewa utawi dewaning panggoda pangrencana. Mbok inggih paduka welas kalian kula yang aku kudu welas piye panjenengan sowan wonten ing kayiwangan nyuwunaken wahyu dhateng Bathara Guru supados wahyu dipun paringaken dhateng kula nek kula kudu kon lakoni tapa suwe-suwe kula iso mati teng riki yang saestu kula nyuwun pambiyantunipun yang Pandya Bathari Durga keparenga budi daya wayu semados mandhap wonten ing jana loka mapan nangganipun ingkang wayah Lesmana Mandra Kumara yang ing yana dewa yen nuntun wong ngaprang kasangsaran
Wong aprang kasangsayan. Hong patobat-obat. Sejatine ora ana lah kok ing atase wahyu kok digayuh mongko sing gayuke panjenengan ulun. Wahyu kuwi digayuh sarana nglakoni tapa brata nanging gandeng sing nyuwun lak kowe kuputuku bocah bagus. Ya ta yen pancen kaya mengkono aku bakal mung kaning kayuwangan. Suwunke wayu cakraning supaya gelem anjing angganing putuku Lesmana Mandra Kumara ning ana sarate. Saratipun menapa? Kowe gelem lakoni apa ora? Inggih kula purun tenan. Inggih saestu yang lahir batin, lahir batos. Sarate besok lamun kowe wis tekan ning pati, ragamu dadi panganing baju barat, sukmamu dadi balaning Bathari Durga gelem apa ora? Waduh, kula dados demit. Iya, manyan mengkono dadi balaku, dadi jem setan berkasaan tegese kowe ora entuk kasuwargan. Dos pundi menika, mung ari gelem apa ora? Yen gelem tak gayuke wayu, yen ora gelem ya wis kono gayuwa dhewe. Nggih pun mboten napa-napa. Kula sesuk nek mati raga kula ben dadi panganing baju barat. Sukma kula dadi balaning Bathari Durga niku sumpah kula yang Sineksen Bumi Langit. Tarik sokai saya ditudu dan sinemeni ya Lesmana. Nanging kae para dewa lan para absar ingkang padha nekseni marang ucapmu wis ora usah ndadak kuwatir. Aku tak munggah ning kayangan Suralaya tak suwunke marang Sang Hyang Pinglun Jati Murti babakan wayu cakrane mesti manjing ning anggamu. Kowe ngenteni ana ing kene aja kuwatir Yongker putuku bocah bagus matur sembah kuwun tanpa pepindhan ya. Ayuto kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguin ngaloko hong ketap-ketap yang ngakoso batu-batu-bat warnane biru moyo-moyo orang blerengi nanging padangnya meh podo karo seroting Sang Hyang Pratangga mati. Iki apa? Iki ala kok dadi narik marang kawigatenku tu muli mudhun ana ing jagat. Yang pancen
kowe wujuding pulung yen pancen kowe wujuding teluh praja kowe ngaku wa sapa? Nyun pangapunten Pandya Betari. Destun temen dene paduka mboten wuninga dhateng jasad kula. Mugi dadosna ing kawuningan. Kula nampi dawuhipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jatimurti. Bilih wonten ing wana Krendayana wonten 3 peranganing satriya ing ngalampah tapa Brata. Satriya menika kala wau anggayuh kanugrahan tumuli ing ngabdi didhawuh dawuh supados anyalira wahyuning kanalindran. Anyalira kanugrahan inggih menika kanugrahaning kanalindran sinten ingkang badhe dados kasuwarganipun ingkang abdi sayekti ing menika ingkang kiyat nurunaken sujaraing nalindra wonten ing tanah Jawi. Pandya Betari ing abdipun Cakraningrat. Batobat wayu Cakraningrat. Atiku bareng kowe ngaku yen to jenenge Wayu Cakraningrat biyo-biyo piye? Inggih, mila mekaten kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa gawe legol gawaning ati. Ora lan pangestu tampanana, mula mendhingga jimat. Paduka piranganing Jawata nadyan kayiwanganipun mapan wonten ing jagat nanging Pandya Betari Durga menika dados jangkeping dewa tridasa watak nawa. Wonten menapa dene paduka tinggal bagi minggah sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Cakraningrat ngerti ya. Kraya-raya Tungga Prapta ning kayiwangan kuwi sayekti aku mung melas kelawan kahananing putra Nalindra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara nggone laku tapa ning telenging wana Krendayana. Mengko yen to aku ora ngudani panyuwuning Lesmana tan wurung ing geger kuwi wadya balaku merga kaprebawan tapaning Lesmana Mandra Kumara. Kelawan Lesmana. Lesmana matur kelawan aku yen to wis ora kuat nglakoni tapa lan aku di jaluk supaya mbantu kelawan Lesmana Mandra Kumara. Ya kuwi dadi sarana tumuruning wayu mapan anggane Lesmana Mandra Kumara mula kepasang yogya katuju ing nginu. Dene lakuku ketemu karo kowe Cakraningrat. Dina samengko ora usah dadak kowe kraya-raya kowe ngupaya papan kasuwargan manut karo lenging ciptamu. Nanging dina iki manut ta kowe mapanno. Momongo marang jagating putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Yen ta kowe gelem manjing anggane Lesmana Mandra Kumara kowe njaluk ijol apa bakal tak turuti waton kowe sembada momong lan Lesmana Mandra Kumara ya Cakraningrat. Ing kakiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana nyun pangapunten kagiyat raos sing manah kula dupi paduka Hyang Adipukulun paring dawuh mekaten monggo slaminipun kula mangertosi tumedhaing kanugrahan menika estunipun boten wonten ingkang sarana pineksa kedah manjing angganipun titah. Kanugrahan menika nintingi sarta milih dhateng kasuwarganipun piyambak anut dhateng wekasing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Amargi pukulun menawi kula momong dhateng jagadipun satriya ingkang watak angkara Budi Candala. Mboten ateges kula menika nyengsaraken dhateng kula piyambak nanging dayanipun wahyu menika mangke badhe ngobar jagat saisinipun. Nanging menawi kula leres anggen kula mapanaken kasuwarganipun ingkang abdipun Cakraningrat tan wandi badhe ambabar katentreman mila kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged mituruti menawi dados ngendikanipun Pandya Betari Durga. Atobat. Kowe aja dudul marang kampurkaning Betari Durga lho, mung kare gelem apa ora? Kowe mung kare gelem apa ora? Gelem ayo tak boyok. Nanging yen ora apa kelakon aku bakal ngrudo parepeksa karo kowe. Kowe ngerti to watak wantu ning Betari Durga? Yen to aku wis duka, atobat aku ora mawas sapa kowe. Kowe ora manut karo pangrehku, aja takon dosake bakal ngrudo paripeksa karo kowe. Nyuwun pangapunten paripeksa kula nilar papan mriki iki mawon. Bapak-bapak,
napa pun pikantuk damel tobat-tobat Lesmana mbok menawa dudu kanugrahanmu kok nggir. Ketika aku wis ketemu karo Wayu Cakraningrat, wis sadu arep wae sing jeneng dudu rejekine wae tetep isih mrucut saka tanganing eyangmu Mandya Bathari Durga. Mrucut dos pundi? Kula kok mboten ngertos pikajenganipun Mandya Bathari Durga patobat. Wayu Cakraningrat mlayu Lesmana. Mlayu saka eyangmu Mandya Bathari Durga. Oh, la kula bojone mawon ya. Salampahing Wahyu Cakraningrat. Nandukan-nduk sapa ingkang mapan wonten ing sisih kidul wetan Wana Krendayana. Nenggih putraing Durawati, satraing Parang Garuda, Raden Samba, ya Raden Kusuma Kilatmoko. Alam Patapa Brata, Mahasing Asamun, Semedi Maladining. Datan mubah, datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Parandring sak mangke dereng jugar Sang Samba ya Sang Kusuma Kilatmoko ya laku Brata lenging cipta datanedya jugar ya lampah semedi menawi dereng kasembadan kedunungan Wahyu Cakraningrat kocap data sakuling mangke kaya ana mendung kang tumiyung dadya peteng dedhet lilimengan dupi ana kilat sak glebyaran amblah onang mendung satemah biar padang terawangan nyarang itu medaing Sang Cakraningrat merpeki uyaning putra ing Durawati. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta. Oh, wisanggeni maya Wisnu Pratinta. Oh, Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Raden Samba. Ayo kaget uluning kengejo wantah merpeki jeneng poro Anggir Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko. Puruhananiro lamun ulun pangejo wantah ing Wahyu Cakraningrat ing wis nampa duta saka Sanghyang Jagat Giri Pratingkah dinuto supaya prapteng Madyapada anyaliro kanugrahan kanugrahan ingkang wujud wahyu ning kanalindran. Raden gandeng putra ing Durawati wis nebu sarana tapa brata semedi ana ing tengahing Wana Krendayana. Mara ulun nedya jajal momong lawan jagating putra ing Durawati ya Raden Samba. Nanging wanti-wanti pitungkasing Wahyu Cakraningrat wong kang wis kedunungan wahyu mono kudu isa nyingkiri watak sombong umuk drengki srei dahwen metakil pati open lan sak piturute kudu tansah nengenake marang sifat sabar ikhlas lan tansah narima ing pandum narima ing lelakon ing wis dikeparengake dening panguwasaning kodrat. Mula Raden ulun bakal njajal momong lawan jagating putra ing Durawati nanging wanti-wanti apa kang dadi pitungkas ulun iki mau mulo gage gatekno ulun percaya
nadan sira isih laku topo nanging sira wisih medanget apa ing dadi pangandika ulun Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko wengakno jagatmu aku manjing momong lawan salirane Raden Kusuma Kilatmoko. Katriku mulung mangrembak ing wadya kurdo kurore kakiriro nanggono magawiyo magawiyo kelariro wang-wang iro wang-wang oh yo jagat mengistung koro wayah betul jagat bela dalah sasuwene nggonku laku topo broto aku nganti ora ngrungokake sumiliring angin lan swaraning sato kewan galak ning tengahing alas. Lah kok iki mau tanpa kenyono-nyono no gunemane pawongan ingkang aku wujuding wahyu cakraningrat. Mongko wanti-wanti weling akeh-akeh kelawan putra ing Dorowati. Waduh, waduh. Lah apa iki dadi kanan kasunyatan numusi kekarepanku nggonku ninggal kasatyan ing Parang Garuda laku topo broto pengangkah aku bisa pikantuk kanugrahan wujuding wahyu cakraningrat. Lah kok jebul tinemune dewa ngudaneni. Oh lah dalah. Aku bali marang Projeng Dorowati matur Kanjeng Rama. Rama Prabu sampun gerah ing penggalih kula nilar kasatyan mriku mboten kok nuruti kremenan pribadinipun Samba mboten. Namung kula ngupaya wujuding wahyu. Sampun pikantuk kanugrahan Rama, kula pikantuk wahyu cakraningrat mesti rinangkul lungayane anake lanang. Dirangkul dening Kanjeng Rama didoma-doma didengdeng kaya kendang. Saya ditresnani dening wong atuwaku sinuwun Mrabing Dorowati. Lah kepiye menawa wong nyatane Samba kuwi ya dadi anak sing ditresnani? Ora ana putra Dorowati sing ditresnani ngungkuli karo Raden Samba kuwi ora ana. Mula ya saya marem penggali Kanjeng Rama, tur dasare aku entuk wayu cakraningrat. Tumuli aku bakal matur kelawan Kanjeng Rama. Rama. Paduka Rama Prabu sampun kuatos. Kula sampun pikantuk wayu cakraningrat tegesipun benjang sak lengsiripun paduka Kanjeng Rama kula ingkang gumanti keprabon. Kula kiyat lenggah dampar Ndorowati. Sasampunipun mangke kula langsung keprabon, anak kula ingkang badhe lenggah dampar keprabon ing Ndorowati tegesipun Ndorowati mriku mboten badhe kelia. Dorowati mboten badhe dipun lenggahi dhateng sinten kemawon nanging badhe pinardawa kamulyanipun turun Dorowati sak turun-turun kula benjang. Saya njayeng bawana saya kalukengrat lan tak kira yen aku sesuk lungguh dampar keprabaning Dorowati kuncalane asmaning Prabu Samba ngalahke karo sinuwun Dorowati mestine. Astu nama sidam sekarang bawono langgeng. Lah kok ora jumbuh karo pasuryanmu Raden Samba. Nggonmu bagus mun tata lair nanging gelaring batin isih sasapan watak angkuh, manggan, mentalan lan sombong. Ketitik lagi wae nampa pitungkas saka panjenengan ulun lah kok wis ngecomang deleming ngandar-andar ngenduka rucape Raden Samba. Katon gone ngongasake mararang jiwaning putra ing Dorowati Raden njaluk pangapura aku ora kuat ngomong jagat Raden waduh malah jebul wong meper karo kekarepan ki angeli ra jamak-jamak. Ya bener kan dikani wong tua kuwi nek sing jeneng watuk kuwi iso ditambani nek watak kok. Rumangsaku kok kegawa mati. Monggo aku wis diweling aja nganti sombong ngumpuk manggan mentalan.
Lah kok dadi aku kuwetu ucapku, kok kaya mengkono mau nganti wekasan dadi srana uncating wayu cakraning dat. Waduh, waduh mati aku. Lah kok ora ana gunane nggonku tapa pirang-pirang dina. Wis entuk wayu kok wayune mlayu. Eh, cakrane rat kowe aja mlayu, kowe momong karo pura berwani. Thank you.